kita saksikan bersama malam hari ini bersama Guyon Maton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa. Iki desane apa lali aku. Iki sing diarani desa Melayu ya iki, Pak. Kok Melayu ya? Mlajeng Plinjeng. Plinjeng Mbak Lurahe luar biasa. Pak Giri. Weh, Bolo. bola dhewe. Gerek Kenal nambah. aku. Lah iya Pak Giri gerek nambahi su ora. Lah iya Pak Sugiri, su mlampah marang sapa wae. Bolo dhewe. Giri kuwi gunung gedhi. Jadi Giri kan artinya gunung. Berarti seperti gunung mengayomi masyarakat khususnya. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah pada malam hari ini. Matur nuwun Mbak Lurah sampun nimbali kula sak rencang sepuntene wau mboten saged mriko keturon. Nyapul kok keturunan awakmu kok. Ngarep-ngarep kok tuwek-tuwek tok ndelok. Awakmu jangan salah, Mas. Mas yo kene sepuh-sepuh tuwek-tuwek tok emak-emak, tapi jangan salah. Ini emak-emak TikTok semua. Layak wajahnya kok halus-halus mesti skincare larang. Ya, skincare larang kita wilayah gini. Lho awakmu kok nyepele. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal-mahal, sudah cantik karena setiap hari terkena air wudhu. Wow. Tepuk tangan buat emak-emak kita semuanya. Wong wedok nolak dilem plaklok. Nak dinyak nyecret lambene. Loh, iya emak-emak yo ngono kuwi lho Pak, menangan. Tak nyanyi sih. Oke, nyanyi dulu. Delok ke kompak. Mati aku. Sik mau tamati miku. Sik timbangane mau tamati lah tak keplekne dhewe. Lah kok iso emosinan kuwi lho. Aku nyeleh mikmu lho. Lho, bener tak percil. Lah sing rukun karo bojone. Sapa kae? yo bojoku to. Aku ora percaya belas. Timbangane bojomu wireng. Lha bojo yo ngono kuwi. Nek aku ireng, bojoku ireng sepadan, Pak. Lah awakmu karo kono putih sampean masalah. Ngapa to kok nyacat ae? Lah piye to? Aku sing berumah tangga lho tentram dan damai. Tapi sing nyawang kuwi lho ndak enak. Aja mbok sawah. Kowe aja mbok sawah, uripmu adul kas. Masaku. Nyanyi kok rumah saku iki delok masyarakat kene. Yuk, 3 2 1. Yuk. Oke. Yuk. Ayo kita kompak ya. Zero lu. Hey. Boleh bayar sini kompak ya. Zero lu. Hey. Zero lu. Hey. Bener. Zero lu. Hey. Awas. Yang sebelah sini kompak ya. Zero lu. Hey. Zero lu. Hey. Zero lu. Hey. Contoh kaya gonku lho. Oke. Contoh kekompakan warga kaya ngene iku lho. Contohnya piye jajali? Delok to. Ya ampun. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Ngarep tok lho Pak, ngarep tok ngono kok bangga. Ora. Cek ya berpakmu samburi-buri barang. Delengen grupku ngarep nganti bakul-bakul melu kabeh. Yang sebelah sini mana suaranya? Alhamdulillah. Gonku tambah loro. Ya, matur nuwun. Awakmu aja bangga grupmu tambah loro. Kuwi mau ya wis ning kono tapi beser kepuyuh. Ora iso. Nek kok ditinggal pipis seneng. Pokoknya grupku aja nganti kalah karo grup kono. Oke? Oke. Yang sebelah kiri harus kompak. Mana suaranya kayak panggung? Jangan sampai kalah. Yang sebelah sini tepuk tangannya mana? Oh, kerja piye? Kagak tak kaki. Kandung semangat grupku. Delok Oke. semangatnya gitu. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tangannya di atas. Hore hore hore. Hore hore. Hore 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 hore. Hore hore. Mana suaranya? Pedulak pedulak kan mulai. Ora ngono, aku gumun karo dirimu
bojomu lho. Umure sangat muncul ngene wis gak mau belas. Ya masa ya mbok nyanyi kaya Ya ora apa-apa ora masalah to. Oke, aku yo iso. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Agak iso lho, Pak. Ya to jajal. Sambil tangannya di atas. mesane sing kelas samurat. Ora apa-apa lho, Pak. Nggo tangga. Kanan, kiri, kanan, kiri, Oh, ya manut. kanan, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah apate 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 ah Wong kok ngene kok tiba di hati jenengku sing banter hanya ada ya pedot ya Ora mungkin pedot, aku gak gelem kalah panggah ngeyel, oke? Ono tangannya tetap di atas, kita bikin yang beda. Kakinya di atas, bro. jungkel jelumuk Anu, yang bawa HP, HP-nya dikeluarkan, ayo. Yang bawa HP, HP-nya didokno. Kayak ini loh, kayak ini loh. Kayak itu, kayak itu. Oke, oke. aku mau nyapol mikir-mikir HP Sawangan grupku iki lho, grupku. Nah, sing ora gawa HP mulih sik tuku. Ayo, Kesuwen salah biar ayo. Goyang, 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 kanan, goyang, usah. jaranan mata beling rene otak tembiling Setul, setul, setul. Sing aku nek lagune yo kuwi nek TikTok kok kanan, kiri, kanan. Ngomong jalukmu. Sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? wah saya nyekel HP mbok kon tepuk tangan HP-ne mati ya lho. Aku meneh kesempatan karo copet-copet kan. Wah masak delok iki lek grupku mesti hafal minor lagi wis mesti hafal Iya. nah gak hafal aku isin kok lek Iya, jaluk apa Jawa nih? Negara iki mangsa maca Iya, dilawan tak delok ae. yo Apa? kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe jenengan ngeten Iya, iya. samping papat Ya keluar. iki kan mau bengok-bengok besar kaping papat didek kae lambemu ngedan Ngono Mas Sobat. sing mburi barang lho kudung putih basan kaping papat plonga Alah. Ngono kok umuk karo aku. nggon Lah grupku iki lho delengen arep modal selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono kuwi lho. kleru aku milih gonmu kleru aku Kangen. Apal lah. Oke. Nah, kene. iya Kaping 3. Bocah. Uga marang. Uga gawe. Kaping 4. Padha ae. sing apal 5 tok lho meneng kabeh Meneng sik. ya apa Ngono sing ngapal 1, 2, 3, 4. Anu sing ngapal kok tambung. ya alah wong edan lho masaku Lah sing ngapal ngarep ta. Lah masamu kuwi sing apal lho. Itu kan kowe tuwek lho kaping 4 ngan kerja anake. apa Kaping 4 ngompol lho. Ngamal buat ngompol, Mak. tapi ya alhamdulillah ya Le luar biasa pada malam hari ini Piye? hadir di desa Melinjeng Melinjeng. luar biasa ibu-ibu kompak, Kompak. bapak-bapaknya kompak Ya. tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini matur nuwun Luar biasa. karena Dengan adanya acara ini kita bisa bekerja sama di sini, bisa sambung Silaturahmi. Ya iso migunani marang wong liya. pokoknya siji welengku Heeh. Pak Rukin ojo nganti ngilang
Nyapa Pak Rukin ngilang. Sing nggo dhuwit mroyo kuwi ketua panitia. Iki apa urung Lha masalah lek rasa sampe ilang ora bongkok kan jane masalah. apa durung beres to? Aku iki karo lurahe kancaku masalah lurah iki. ngerti lah dagelane percil kene pinggir sawah. Iya. Dadi aku ning mburi cedhok ku bapakku kok. Ora. Kan Pak Lurah paham karo dirimu. Mbok menawa awakmu suwi ora mulih ning Jawa Tengah, Jawa Barat, ning luar pulau, ning luar Jawa. Iki kan lagi ning Jawa Timur. Ben sambang karo dulur-dulurmu. Bener. Pokoke apa neh Pak Rukin iki kanca ya klek karo aku wisan. Klek. Gue lah ketua panitia liyane kudu iki pokoke. Toilete gedine ra ukur. Apa iya to, Pak? Buritane sak mulu bulan. Wis sawah. Pokoke lah ning pojokan gawangan pesing berarti ya aku. Lah wis sawah kene lapangan kok. Tapi ya matur nuwun lho, Le. Lah piye awakmu mau pipis ning mburi? Pipis ning mburi berarti ora nganu lho. Nak cawe piye carane? Ora nane kur palco. Lah ya tutul-tutule pal ya padha ae to kok masak. Nah sing apik Jarene kon nggawa obat. obat apa? Ya obat abet. Iki lho, iki Lah lah. ora isin umpama enek wong sing ngerti ngono. Wah, aku sore mau wis teko tapi turu ae terus tangi turu terus rono terus macak iki mau. Wah, rumah sak maju ning kene. Iki piye carane ibu-ibu karo bapak-bapak seneng bengi iki? Ngono. Paham ora kowe iki? Ya nganu ta, Pak? Acarane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 tahun. 88 karo kosong. Angkane piye? Mbok. Yo ngene to. Maksudnya filosofine Nyapa nggih filosofi mikir dagelane mumet filosofi. kemerdekaan yang ke-80 angkanya 8 sama 0. Angka 8 sama angka 0. 8 artinya apa? 8 8. Apa? Dengan landasan Pancasila. 0 Nulung sapa wae sing nyusahke sing kesusahan. Dadi awak dhewe kon iso nulung merdeka. susah. Awake dhewe lho susah kon malah nulung kowe rek kucluk iki ya. Merdeka lho. Merdeka diengkolmu bolak-balik ning bola FIF bolak-balik teko ae kok. Maksudnya ngene Pak, merdeka 80 angka sing ora enek pedote. 8 angka sing ora enek pedote, 0 yo angka sing ora enek pedote. Sing apik. Indonesia selalu merdeka selama-lamanya. Amin. Lah kuwi genah le. Merdeka! Merdeka. Merdeka. Merdeka! Anu mau sing Apa? sambutan sing anu merdekane rada kurang banter. Awakmu kok yo merhatekne lho. Lah aku krungu ning mobil. Mereka. Kita kok camat ngurung makan kita. Grogi. Grogi. Ora masalah grogi, tak tekokne jebul korokane lara. Dadi kaya ngomong, "Merdeka!" Lah ya ngono kok mereka. Berarti semangat kita, semangat kebangsaan kita juga harus NKRI harga mati le. kubul waton minal iman. Heeh. Artinya apa? Mbok. Lah kok teko aku lho, aku mesti Kita tanah air sebagian dari ini. aku itu adalah pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan ngeplekno londo ya. Aku tahu roh awakmu winganane Ya apa? kalah 15.000. Lah, iu. Iki maksudnya pahlawan membela aku ki mangsamu. Hah? Membela Membela apa? keluarga. Lah kok iso awakmu? Lho keluarga kowe lah umpamane mau jadi pejuang kowe tahun 40. Umpama aku tahun 22, tahun 30, tahun 40 aku wis urip, Pak. Aku tetep melu dadi pejuang. Malah apa wani karo bojomu melungker. Apa wani kowe? Wong kowe disentak bojomu lho. Dadak. Ora masalah. Lah kowe disentak sithik. Apa ning iki? Anu dek mulih. Kowe Pengen nek karo bojo, tapi nek karo penjajah. berarti kowe wani karo londo. Demi NKRI, demi Umpamane kowe dadi pejuang apa sing mbok lakoni? yo langsung tak lawan penjajah. Bapak Adu arep lho Pak, tatang silat apa taekwondo apa tatang karate apa tatang apa jaluke apa. Mbok tonyo. Tak tonyo. Enek londone ngarep mbok tonyo ngene. Lah, Kowe sik tanganmu sik mundur lho ndak kowe dibedil ndas mundur bongko kowe. Lho. Iki Awak dhewe wong Jawa lho Pak. nyapa? Aku khususnya Jawa Tengah kene iki. Iya. Terus saliyane latihan nganu ya kudune nganggo Apa? jenenge? Sing diarani iki lho apa jenenge? Senjata. Senjatamu apa? Senjataku ya bambu runting no. Zaman biyen tok. Bambu runcing. Heeh. Bambu runting kena tres sing lincip. Ana lonjong ngerompol langsung sotok mak. Seluas. Diongkek ngiwak kek, ongkek tengen kek, puter-puter, dijilat dicelupin. Deluk. Kayak ngono ya, Lek. Berarti kowe nggawa golek prank berarti. Golek prank. Golek prank wis tas
gede londo komprido bongko kowe. Ya, pikir logika toh. Mikir ngono, senjata jarak jauh. Apa? Lho ketapel. Apa? Ketapel. Ketapel. Heh, ketapel. Gak kowe ape mateni londo ape nyolong pelem kowe iki. Wis ketapel iki lho bahasamu ya lah luput. Ora iso ya. Lah luput ya Nek ngono ya nganggo akal sing luwih jernih. Apa? Dalane londo ndi? Digoleki. Pot tengah dalan dijogangi sing rada jero 3 meter. Jerone cemplungi ula. Londo lewat kecemplung cokot ula. Kowe sik tas Keranjau, Bro. Kowe duduk tok cemplungi londo bom blung bongko sak keluargamu. Kowe saiki. Kowe iki mau kamu iki kowe lak ngomong nggih logika, berarti kowe kurang pinter. Lah nek logikamu piye? Ya lah aku iki wong Banyuwangi nek londo teko tak sandet jero kayak iseni radio, keri. Gak del mangan mati. Apamu wong Banyuwangi? Iya santet Ana penjajah? Santet. Iya nek londone teko metone kapan? Santet. Carane nyandet ki piye, Pak? Dikit ngeton. Goleki netone. Ngetone kapan? Wetone digoleki langsung disantet. Santet. Kamangka kuwi lho. Perang kuwi sik ngosak masik, kok iso goleki wetone londo. Yo ben cepet aku. Ini loh Pak, sekarang Indonesia sudah merdeka. Ya. Sudah tidak usah memikirkan bagaimana bentuk penjajahan saiki. Penjajah sing ning kene. Enake mung loro. Apa itu? Hawa nepsune awak dhewe Nomor loro. karo bojo. Oh, lha kok iso bojo? Lah wong wedok gawene njaluki dhuwit kamangka awak dhewe sing mergawe. Awak dhewe kaya rodi lho, Pak. Berarti kowe dijajah karo bojomu. Jajah wong wedok awak dhewe iki. Ngetone kapan tak kirimane sesuk? Lho. Mbok santet ta? Timbangane kowe kejajah terus kok mangsa. Yo ndak ngono. Ya ora oleh wong kowe jenenge iki urip iki bebrayan ya harus selama-lamanya hidup sampai mati. Contohnya ibu-ibu pada malam hari ini. Khususnya dalan sing ndak delok. Sing ning ngarep iki wedok tok sing lanang lho ning pinggir-pinggir kabeh kene kono. Ya ora. Karena apa? Laki-laki itu selalu mencintai wanita. Wanita wadah nitip senjata. Senjatane sapa? Wong lanang. Iya no, wong lanang senjatane apa duit? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Lambimu kok lunyu dengaren. Iso ngatekno duit barang iso lunyu. Doa, usaha, iman, takwa. Ikilah dilandasi oleh itu karena dilandasi oleh cinta. CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Jadi lanang karo wedok kuwi tetap selalu abadi mergo adanya cinta. Cinta Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam, cinta tanpa pernikahan, bagaikan rembulan tanpa bintang, cinta tanpa ciuman. Isis nulela rasik. Enggak boyeh. Maju kan. Oke. Ditungakne le sing hadir bengi iki. Mugi-mugi tetap cinta NKRI selamanya. Amin. Muga-muga sing rawuh sedaya tansah manggih barokah. Amin. Sehat walafiat panjang umur. Amin. Duweke akeh turah-turah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah sing panenane kathah. Amin. Panenane kathah. Amin. Mugi-mugi panenane kena nggo munggah gaji ning Mekah Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya Kemen to. Dongamu iso ngeritil liramu. donga kan sing akeh sisa. Nah, seperti sugih wis cukup lah. Lah iya, kebetulan duwe akeh. Ya, amin. Nadane. Terus nyanyi sing penak. Aja wis sini aku. Engko mulih engko karo Mbak Lurah. Karo Mbak Lurah engko digawani engko. Gawani apa, Pak? Donga. Paling ora ya gawani kedele ning mburi. Gedange. Wo, piye tundun. Ning mburi cilik. Mosok gedange Pak Lurah? Ya ora gedange gede-gede lho. Engko mulih gawani gedang kowe. Raketan kontong tok. Ya, ora masalah. Seperti sampe dadi gedang. Matur nuwun Pak Lurah. Nah, itu lho Nyon gedange jenengan nggih. Lah, lho gedange Pak Lurah kok gawa lah Bu Lurah nggih gedange sapa? Ngawur lho. Nang anu kontonge mawon. Kontonge sapa? Kontong gedang kontonge Pak Lurah. Ayo, maju. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Iki lho penyapu iki lho. Iki acara kemerdekaan loh Pak untuk menggugah semangat para pemuda-pemuda Indonesia. Saya akan berdeklamasi atau puisi. Oh iya. Awakmu kudune menehi ilustrasi Iya. musik apa piye? Iya. Kowe njaluk melodi apa njaluk apa? Kuwi malah rock Lha kok njaluk sing piye? Sing halus. Iya. Iki. Saya akan membawakan sebuah puisi yang berjudul Indonesiaku dan Pahlawan dari Tak Selendem
Selamat malam. Indonesia, Indonesiaku, tanah airku yang ku cinta dan ku banggakan selama-lamanya. Oh Indonesiaku, terima kasihku kepadamu karena kau telah melahirkanku di sini. Suwingan. Terima kasih diganggu iki lek. Ya wis sawi bolak-balik muwah ke Indonesia. Minggir-minggir nih, rata-rata. Nek tuban ngono, tuban. Ganggu konsep. Tuban waduh lho, Pak. Ya ben ato pisan ben nganggo kancane. Nadane Mas, nadane. Pahlawan Ya. aku Indonesia. Pahlawanku adalah bapakku. Kodok ngorek, Oh, Dari bapakmu. aku percil, bapakku kodok. Kamu mau tahu enggak sih bapakku itu siapa? Semoga bapakku nanti kesini nguyui kamu. Bene kadasan kemudian ya ampun Ade. Paling tidak itu yang bisa memotivasi Iki masyarakat. lho aku matur nuwun lho, aku puisiku matur nuwun Pak Rukin karo Pak Giri. Puisiku lagune sembarang. Iya. Percil mengucapkan terima kasih kepada Pak Rukin sama Pak Sugir pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Rukin, ketua panitia yang sangat luar biasa. Pak Sugiri, matur nuwun Mbak Lurah, terima kasih sudah mengundang aku di sini. Karena anda tidak mungkin Percil ada di sini kalau lurah-lurah lainnya belum nanggap titenono. Contohnya kaya Pak Sugiri, orang mau ngomong tok ning nganggap kenyataannya kaya ngene. Aku matur nuwun karo masyarakat kene kabeh. Muga-muga kabeh diparingi rezeki ingkang barokah. Sing delok sakmene iki ben kathah. Kok sedih? Gak apa-apa. Ora apa-apa. Percil harus bisa. Ini khusus ibu-ibu yang saya haturkan kepada ibu-ibu, jangan sekali-kali kamu menindas lelaki, karena lelaki nyambut gawe 24 jam ge sampean kabeh. Rungokno ki laguku. Lah mbok rungokne karepmu ora karepmu. Penting aku nyanyi. Loro ati, Tombo ati. iku 5 perkarane. Tombo ati. Kaping 1 roh tangga gelange gedhi. Ya loro ati. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Loro. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok. Iya. Kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat. Kene pojokan niku. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Awakmu dhewe. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Ibu-ibu, tolong dengarkan iki cangkeme Percil sing ngomong. Nah bojomu ora duwe dhuwit aja ngeyel kon luwane gelang. Butrek pikirane bojomu. Aja mung seneng mutok nyenengno bojomu. Contone, umpamane bojomu ape ngopi, sangono sak yuta sewengi. Bojomu ape mancing sangono 500.000 ben seneng atine, ben bangga duwe bojo-bojo kaya awakmu kuwi. Akehan. Aja lak mutuku wedak ae alon itu. Sithik-sithik mukena. Sithik-sithik wedak, daster ae wokai. Ning bojomu sarung sitok ngluntung sampe kaya ngono ya masamu. Isin aku dadi wong lanang kaya ngono kuwi. Mesakne wong lanang kowe rokok lah sampe tuku utilan. Macul sing lanang muwacul ben isuk sing wedok senam karo kanca-kancane. Giling-gilingan iki omong aku. Lah kok malah nyeneni wong Bener kok cakepmu. Aku ki kene iki ora ngomongi awakmu kabeh, aku ya ngomong bojoku barang iki. curhat kok. Aku iki tenan.
Wong lanang aja kali ketindas ta apa. Wong lanang lah ketindas wong wedok lho. Lambene nyecret ora apa-apa lek wong lanang meneng bidik ae. Sabar. Meneng kok. Sampe aku. Aku les kadang ngene iki nesu tenan masamu. Apa nek wong lanang lah dijak kancane. Ayo kok pilih. Enggak ada aku ning omah ae seneng bojoku jangkrik ayo. Sampe ora meneng alamu. Contone kaya apa lho? Kaya aduh lho. Saya pidato sampai ra iso buta. Mereka ayo ngono ta. Kamu lho ngono-ngono kuwi contoh-contohne. Iya iya sing kabar Pak. Awakmu yo sing kabar. Wong wedok yo ngono kuwi. Menangan wong wedok. Wong lanang kuwi kalah. Wong lanang kok aku bener kaya dijajal wong wedok tekan. Wong aku tak rasa-rasane wong lanang kuwi kaya tuyul. Lha saya dulu. Dikon kerja mulih duwe dijaluk dimiki. Dikon kerja nek mulih dijaluk nek dimiki nek dicolne nek duwe dijaluk nek dimiki nek dicolne ngono terus. Wong lanang kuwi kalah bedino Pak. Arep ngomong biar mancing gak edol. Wong wedok bojoku barang ngono kok kurang ajar. Sing gawe kene kok semenangan awakmu. Wong wedok. Wong lanang iki segere ning jopong ning kerang rumah. Ning omah. Sabar. Wong wedok tenan. Nyambil besok ini nyambil. Kok iso ngono? Lah iki nyapa kok nangis bareng lho. Ngewangi awakmu ngono lho. Lah nyapa kok ngewangi aku lho. Aku yo ngrasakno dhewe. Apa jenenge kan padha to Le. Sing penting awakmu dibur le hati-hatine ya. Sok melak dolan-dolan le ra apa-apa. Iya yo duwe. Iki nyapet njal duwe aku. Bisa lho kuwi ke depan lurah kok nyapet kan aku. Kuwi ben nambani atiku lho Pak. Sing penting awake dhewe hiburan. Hiburan. Contohnya kaya ngene iki delok. Aja sampai sedih. Aja sedih. Iki hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan hiburan. Harus merdeka, jangan sampai sedih. Oke. Banyu. Rambutnya. Masalah rambutnya kobong. Kobong biasmu. Ya menika sing diarani buta rambut geni. Lah sampai butuh rambut gini lah ibuku. Lahirnya aku ora rocot kabeh. Lagu iki kaya iki lho. Kowe lek lagumu kan lawas-lawas mau. Lagu sing anyar. Jadi ibu-ibu yang sini biar Awakmu kok iso lagu anyar? bisa. Statue sekarang cuek baru mau. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue sekarang cuek baru. Adek ini juga abang yang rayu. Awakmu ra iso ngedekak. Lu mesti ngenek-ngenek nih lo. Awakmu masalah ra iso. Lah kowe kancane wis kok. Nyanyimu rock tapi ra iso rock. Tapi Mulai sesuai genrenya sendiri-sendiri. ada bener. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Arabian. Ayo Arab Saidu. Nah, Saudi. Oh iya Saudi. Anu Jati Maraku gak bisa. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Madura, Pak. Statue. Madura. Aduh kakak percil. Iya, Dek. Setelan cuek baru malu.
kudu enak, Pak. iya iya Masyarakat melinjeng iya deh dermaka bareng beres deh pasti beres Iya, deh. deh. Aduh ketua panitia Bapak ono Rukin. Mas Rukin Iya, Bapak Mas- Kades Kades. minta duit Eh. aduh kembang semongko kembang melati piro-piro tak tampani Iya. lirsa alir lirsa alir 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 lirsa alir lirsa alir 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 jang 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 Wong enak lho. eneng parining pinggir sumur Pak Sukiri muka panjang umur Enek injeng ning tengah sawah masyarakat mlinjeng kabeh barokah. alir sa alir lirsa alir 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 kong lirsa alir lirsa alir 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 iki contoh yang dinamakan Nusantara. Iki kok ada ngetokne Nusantara sing luwih neh Heeh. bersama sinden yang ada di belakang. Seperti itu. Masih ada kah? Enggak kemarin. Kita sambut bareng-bareng satu sinden lainnya dari Bulan Motor The Best Sinden Jawa Timur. Siapa dia kalau bukan yang satu ini? Yo, tepuk tangannya mana? Silakan nanti untuk naik ke atas panggung sudah dinyanyikan untuk Burimul. Hidup penuh liku-liku. Ada suka, ada duka. Ceng ceng. Semua insan pasti pernah merasakannya. Ceng ceng. Tok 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 hop. Iki lho wis hop bareng iso ngene. Lah saking semangate. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah judus tekan kono. Suwunane panitia Heeh. sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kaya dompet. Wingi wis diesel, saiki yo genset. Ganti ganti ganti. Masa yo sinden ngolah malih. Sinden wanita rai mercon gini. Dadi ambyar kabeh. Iki dudu. Iya iya iya. Tak uluk salam sih. Iya iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya, Dadi iya. sing metu. Langsung mbok jujuk kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, sami sehat, Dik? Sehat, ora sehat ramu ketika kene. Aku ki takon nyapa kok semalam mbok Lho wis kabeh sehat kaya ngene kok diparingi sehat kabeh. Muga muga luwih sehat neh. Ya ngono to. Lah iya, lah iki kan mergo usum-usume iki kan musime iki ganti-ganti. Lah piye to? Lah iki ning mburi iki Apa? sinden pira ae sing mau. Sing Di- apa? Anu. Masak mentret. Masuk angin kabeh iki lho. Oh masuk angin. Masuk angin. Lho kok ya masuk angin. Lho lah piye to Mas? Mau kan saka anu relawan tim kesehatan langsung meriksa. Aku kan yo ngewangi. Wah. Aku yo ngewangi tim Lho kesehatan. piye to? Aku ngene-ngene iki yo duwe ilmu medis to Mas. Lho. Bisa nambani Berarti lak pomane mumeti apa? Pilih. Lah yo gampang. Lah nek mumet ngono kuwi Ah. yo gampang to obate Apa? parasetamol. ngomong flu. Flu yo ngono. Ora beda karo mumet. Parasetamol. Mah yo ngono Mas. Apa? Ora beda karo mumet karo flu. Apa? Parasetamol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan yo ngono Mas. Ora Apa? beda karo flu. Parasetamol. Masaku. Obat apa parasetamol. Nek pengobatan iku ora kanggo kaya pil karo pijet Mas. Apa kuwi? Lho,
dengan cara dipijat. Umpama lorone apa? Ngelu, langsung dicekel sirahe kene. Tes. Dipijat nit didilat lek mari. Masa Ilmu medis aku nganggo pijat. umpamane tangane iki kesleo. Tangan keseleo yo gampang. Tangan dicekel tek dipijat nit didilat lek mari. Kesleo. Mari tenan. Masuk angin. Masuk angin ya ngono Mas weteng ditemok tek dipijat nit didilat lek mari. Pilek kumbelen. Pilek ya ngono Mas. Ciro dicekel tek dipijat nit terus lek mari. Anyang-anyangan. Bapak nih. Anyang-anyangan iki sing lara apane? Ya sing lara ya ngono arek kok Mas aku. Ya kan traktir to. Heeh to. Nek khusus penyakit anyang-anyangan aku urung sinau. Nek hernia hernia takon aku. Carane piye, Mbak? Carane gampang. Mung diolesi minyak kelapa, ping 3 isuk awan bengi diolesi minyak kelapa. Mari ya. Gilap. Bare pengobatan. Lah sing ngomong mari lho sapa? Lah awakmu dari mas aku nek ngerti. Pak Sugiri. Matur nuwun anu Mbak Lurah, Pak Sugiri. Lho matur nuwun wis dikai. Burung. Lho matur nuwun. Ya maksudnya iki awake dhewe diundang rene. Oh. Iki job sawi lho. Masa Pak Giri utusan Mbak Nia iki oleh ngejob ki tahun 1975. Lahirmu lo tahun kapan ngawur luas aku. Ning luar biasa tenan Mas. Ya. Awake dhewe wis iso sowan karo warga masyarakat Mlinjeng. Hebat tenan. Bojonegoro lagi. Wah, Bojonegoro iki acara bengi iki ning kene iki. Bojonegoro daerah Sumberjo Pasir muacet tenan. Perkara acara iki. Mergo acara ning kene rame ning kono macet. Sepur iki lho Mas. Arep nyabrang mau wacet. Lah kowe ra ro lho iki Bojonegoro ora wilayahku. Kaya wilayahmu Kali Tudi. Kali tidu. Itu aku kali Tudi. kali tidu kalau Tudi. Kuwi golong aku dulurku akeh nek kono. Akeh ning kono. Oke. Lah aku ning kono enek. Di kono. Kali Ya apa kok. dari Kalisari ya. Iya apa lho kowe? Ya apa lho Pak Sugiri dhisik sering rono. Iki lho apa ngawur. Ya wae ora tau ora kesono. Apa ya? Lah nyapa lo Pak Sugiri ning kono. Sering ngilihi aku. Sosialisasi aku kan dhisik bakul to. Bakul apa kowe? Bakul kerutu. Pakane apa, Nduk? Pakan manuk. Manuke Pak Sugiri. Anu apa? Manuk ocehan. Oh manuk Kowe teh. pikiranmu ki negatif. Aku durung tak sakoni lo dadi negatif. Wah iya toh, makan anu oleh sono minyak kelapa lho. Gila. Kuwi gila kok. Maju. Iya Mas. Nembang. Iki acara Nusantara. Iya, Mas. Peringatan HUT RI yang ke-80 tahun. Bener. Dengan temanya ngerti apa ora iki? Apa? Ulang tahun. Apa temane? Bersatu berdaulat, rakyat sejahtera Indonesia maju. Ya bener. Mulane ayo to, awake dhewe bareng-bareng mendukung program-programnya Mbah Lurah. Ben desa Mlinjeng kini saya Maju, saya rukun. sukses. Amin. Ngono ya. Iya Mas, Awakmu yo ngerti. ngerti no. Paham Carane berarti. desa ben maju piye? Yo anu to Mas ditarik to Mas. Ditarik karo tampar sithik-sithik suwe-suwe maju. Program dari desa didukung oleh seluruh masyarakat. Ngono. Nyapa kok iso ditarik bareng? Apa meneh enek anggere enek tontonan ngene iki. Ngene iki kan yo memberikan kesempatan kepada umekem sing UMKM. Umekem. UMKM nyapa umekem. Lah iki macane umekem. Tulisane UMKM. Iya. Macane Umek. Langsung. Nusantara lagunya aja nganti gak Nusantara lho. Oke, Acarane oke. Agustusan ki Mas. Siap, Mas. Gua sampai karo Nusantara harus nanti karo panitia Mas Samu. No. Panitia Pak Rukin iku aja dhewe Mas. Iya. Dadi apa sing mbok sampekno kuwi kudune ya sesuai karo temane bengi iki. Masyarakat ya gampang le nampa. Sebetulnya temane opo iki gawe dhewe kan kudu kenal lho Bapak bersama. Iya. Kan ya iki sing nonton akeh lho, gak pemuda-pemuda tak sing sepuh-sepuh iku yo menantikan karo dadi Komplit ya Mas. Yo komplit ibu barang kabeh perasaan kan kene-kene kabeh itu kalau yo delok ngono kuwi to Mas. Kabeh sampe iki Mas. di syuting di lebon ning YouTube iku sing nonton ora wong kene tok, dadi wong luar daerah, wong luar negeri yo nonton kabeh. Kenapa? Pasar Sumberjo iku pindah rene to. Nyapa to? Lah ngomong ae. Lah piye karepmu? Lah jare kok nembang. Iya. Oh, awakmu arep nembang. Nyanyi. Ayo.
Iya iya. Ojo nesu to. Hah? Ngono nesu. Rasa tidak aku. Ganggu. Ngene iki arep nembang Ayu Sin karo Pak Giri aku. Iya iya iya. Masalahnya awakmu lho. Awakmu lho tem. Lah awakmu dhewe. Bekacane meneng kowe ngomong aku yo. Wis arek ngomong iku awakmu sik iku lho. Lah awakmu kene arep nembang lho. Iya to, Mbak. Iya. Maksudnya dia kok gitu. Iki wong Jawa lho, Mas. Jawa Jawa. Sampeyan wong Jawa. Jawa. Adat ketimuran dijaga. Sopan santun kuwi agemaning Bangsa sopan santun agemaning bangsa. Arep enek wong nyanyi iki mbok sing sopan. Siap. Nur sewu. Monggo. Sopan santun agemane Bangsa ana caraka. Padha dayanya. moga botong tak kepruk kowe bongkok ning gato. Dari kon sing Jare sopan. sopan. Heh, Mit. Nur sewu. Apa kowe ketone aku? bape ngono aku ya melu. Jare kon sing sopan. Nadane Mas, minor. Minor Mas. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Engko iman iki engko selak nesu. Ya jare minor. Nek ra kuat nyapa budal barang iki. Wong kok iso Genduk, genok santri lulusan pondok. Nyapa? piro? Entek pelurune entek. Tek lulune rene. Lah rasa mbok adepne aku. Oh, iki mainan. Mainan. Ora mungkin nek pelurune rene kowe ya mung bongkok tok ta, Pak. Ora kena. Setur. Oh ya, jaranan moto beling rene otak tempiling. Setur. Setur. Jaranan moto beling rene yo aku kebelet mis. Ya. Tak pernah Wih, apa nyanyi apa? Apa nyanyi apa ora? nyanyi lho. Durung ta. Yanto ganteng dhewe. Ganteng dhewe Yanto. Yanto ganteng tenan. Ganteng tenan Yanto. Ganteng dhewe. Ireng dhewe. Sing ireng wae sapa? Gandul dhewe. Gandul apa ning? Anune Anu desa sapa, Dik? Pak Giri. Yanto. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau. Harimau Malaya. Lagu apa? Yes, bene manuto aku. Tak pernah curhati otaknya bersemai. Harimau Malaya. Berpantapin, lalalelo, tung sahur. Berpantapin, lalalelo, tung sahur. Dino minggu sing tak tunggu aku ngajak ning tawang mangu Tung sahur. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bareng
nek tak terus nih kupingku iso bosok. Lah ki senggak ning kebateren kok. Oh, berarti sing halus. Halus ae. Jeng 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 Jeng. dong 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 sahur. Dong dong sahur. Tak idoni lho. Lah piye jare sing kalem lho. Kalem nyapa kok pas ning kuping koyo aku kok piye? Lah kok nek kurang krungu. Iya iya bener. Minor, jalane minor cah. Ojo minyak. Pinter cah. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Oh iya kan ngapunten nggih. Oh iya Mas. Wes benggak tak serak. Nyanyi serak barang nyanyi ngeyel lah. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Ngomong Ngomong langsung ngomong karo penonton. Karena aku baru putus cinta, suaraku agak serak-serak. Mas, aku tak nyanyi. serak. Kenapa aku mau ini? Ya cerah lah gara-gara serak. Lagi apa tumun penyanyi-nyanyi terus munggah, Bu? Lho kok curiga? Daripada serang Nanti ada serak kowe. Nyanyi liane. Liani Mas, ini Mas. Air mata cinta. Wes. Ya duduk tok pokoke sini deh. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Orang ngomong ketemu. orang ngomong mau Mau-maune nyapa ora ngomong. nah ingin rasanya minum ngomong Ngomong ose. ngisi-ngisi aku. Aku ganti judul aku. Lah kok banyu tok isi. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Airnya gimana kakak? Ingin rasanya ku minum. lah dalah ngomong ngono kuwi malah njaluk karo panitia ini kan Jaluk lakane panitia ora usah jaluk dikeki karo Pak Rukin ae Mas Samu. Lagu liane Mas ya. nyanyi opo Nyanyi opo lho aja sing anu kok rumah aku. Basah, basah, basah. Jarene basah. Aku ra sida nyanyi. Nyanyi wong telu lah Pi. Lah kene keblok lho Mas. Hari yang mantap. Kono. Yuk, ladane Mas. Kowe enek 3 tahun kowe ra iso lagu iki. Lagu apa Mas? Wis meneng. vokal grup Ora guyu. Iki suara telu kowe. Telu. Jul. Jul. Ah, oke. Ya, benar. Beda ya? Beda. Beda. 3, 2, 1. Benar. Gak usah beli bongko begitu. Besok nyanyi. Aku ini buat Mas. Masuk aja. Nyanyi anu ya pop ya. Pop. Pop S. Pop dasmu. Pop lho. Mas genre Enggak ada. Sindera. Sindera aja. Ya.
Lagune sapa iki? Raji to Mas. Raja. Raja. Dari bapaknya jenis Raji. Musik kenalan. Sini laut oleh semuanya bareng-bareng masih bersama Delete. Cua. Oke semuanya. Cua. Itu Nyapa lho ngono ngombe kuwi. arak ya cuk. Nyapa lho ngono kuwi. Ciri khasnya raja itu. Raja kuwi dudu ngono kuwi. Lah piye? Nyapa kok Lalu goblok. Lah pas raja pas mu. kurang ngeden. Kurang ngeden. Kurang Ngeden. ngeden. Kurang nek. Orang nek toilet cedak duit. Ya, one, two, shua. Oke semuanya yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng. Ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Soan taman Sito dijabule, Konangan Indra Cetan Pantai, Anoman Norawati kedek, Cinderella Kancana Anoman. Lah apa enak Cinderella koncone Anoman ndakon mbahmu lho kowe ya. Jare lagune Ada sebuah cerita. Tentang Jaga musik. ada sebuah cerita, Apa? cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Bukan nama obong. Sowan tamanti. Rape. Cinderella koncone Anoman. Nyapa Cinderella kancane Anoman. Lah pas Anoman. Ya ampun. Cinderella. Apa Mas? Apa ini? Kok kayak gini? Oh, saya kowe iki rejane jaman bakal tak jenenge pentol beranak. Yen tak sawang teko kene wujude kaya nanging ana sirip-siripe kaya bentuk kali. Reda-reda ning jaman tak dengakno kali. Yo, Anake sapa iki? susu suka di madu. Susu. Iya, kok tak pangane. Engko mari kono. Let iki lho, urusan iki lho. Woi. Iki dagelan nyusulnya ta Mas? Ya iki papat iki. Nggih. Mangke kula inum, mangke jenengan teng ngandhap, terus mangke kula sukani nggih. Aman nggih? Siap. Pak. Matur nuwun, Pak De. Bakulan sumpil di Pak. Sumpil. Apa Pak? Lho, kok Pak Simpol engko mari dipangan kuwi biasa. Omong ae. Sorry, Pak. Sorry, Pak. Siap. Iya lho, do mau lho. Iki lho dongeng lho. Ah, Kuwi lho dong. Kemendan. kemendan. Oh, kemudian Siap. telepon. Nama. Endap. Nama. Percel. Nama. Liti. Siap mengikuti acara ini? Siap. Siap mengikuti acara ini? Siapa? Siap mengikuti acara ini? Belum siap, Pak. Siap. Siap, Ding. Gak nganggo dik. Pertanyaan. Serem. Ya. Tes ketajaman mata. Ya. Ini apa? Mana, Pak? Percaya? Siap. Ini apa? TV. Yang ini? Siap. Ini apa? Lampu, Pak. Salah. Lampu. Salah. Terop. Bukan. Reject. Bukan. Salah. Lah apa, Pak? Mik. Nanti Ini loh apa? lagi nyapu tanganmu. Ini loh. Lah ini cuma duduk. Manutok. Mata, Wah, Pak. Oh, kemudian ya. Pak? kemendan. Serem. Siap. Tes. Bunyi apa? Duor. Mercon, Pak. Betul. Percaya? Yuk. Apa? Ban gempes. Oke. Ini nih. Ya, Pak. Wawa. Opo? Wawa. Mercon, Pak. Bukan. Ban kempes. Salah. Mercon kali ban kempes, Pak. Bukan. Apa, Pak? Udan deres. Udah terus wawa itu. Nek ra percaya
percaya. Udan deres kayak kupingmu tutup ana karo tangan. Terus, Wow. aduh aku kok gak sampai Kira-kira. segitu ya Mas Mikir. Dadi Apa ini apa udah ini bener, komandan wow apa ini? Siap. Hei. Salam. Kali kamu ada senjata kamu berani ya? Berani. Berani. Berani coba ya. Apa Pak? Aku ini pengen apa? Wah coba iki lho liyane lho kayak aku lho. Ora jelas ngono. Jelas apa jelas kayak gini lho. Siap. Kalau ada loncat di depan, kamu tembak berani kamu. Kalau ada loncat di depan, kamu tembak. Tembak dua. Tembak der. Aku tekok Pak Lurah ning arep mbok tembaki lho ngapo? Aku tekok Lurah ning arep mbok tembak ngapo? Kancane mau london. Ya kok ganti lurah. Iya ora apa-apa. Siap. Hei. Aja saya. Salam. Maju depan. Tembak 6. Oke, mundur. Ceplay. Maju depan. Tembak play. Asik. Let. Maju mundur. Maju mundur. Kamu itu jadi kamu harus tahu. Hitungan saya. Mulai dari sebelum dulu. 1 2 3 4 5 Telutok. Kamu harus bisa semuanya. Paham nggak? Yap. Paham nggak? Paham. Presiden Republik Indonesia. Bapak Prabowo. Oke, siap. Luar biasa. Wakil Presiden. Mas Gibran. Alah, bisa cepet. Ini ora jelas. Kowe iku ditekok. Pak Sugiri. Masuk kiri apa? Lah apa Aku pertanyaan? ki tekok apa? Aku tekok limas kene jenis sapa susu. Nek limas sih jelas ya. Wis takok wis takok dadi. Kowe yo dadi ora. Barisan harap dirapikan. Kalau ada yang kosong bisa maju ke depan. Sop harap diluruskan. Sholat sampe sop orang. Kok komandan ya harus ada Jamaah. pasukan diambil alih orang. Alah. Pasukan saya ambil alih. Ayo tak ambil alih. Sabra. Caramu nyiapne wis. Aku kulino lho, melu PBB kulino. Dipedet. Dipedot. Pedet. Ah, siap. Ora ngono kuwi. Siap, Bro. Sabra. Kleru kuwi. Siap, gerak. Oh, dipedot. Pedot. Siap. Grow. Kakean burine kakean. Geraknya iki siji Siji ae. ae. Oh, sini ae. Siap. Rat. Lencang. Kanan. Gerak. Nakrik. Panik karo komandan. Nyapa aku, Mbok? Kan saya sebagai pasukan sesuai dengan aba-aba komandan. Nek pojok separuh ae. Ojo full. Loh ini namanya setengah lengan. Lah iya, separuh wis koweri, Mas. Ojo. Ono. Berarti separuh ae. Iya. Ya. Tegak. Rak. Istirahat di tempat. Rat. Siap. Rak. Ngan jutu. Apa kuwi? Apa Iki baris-baris cara Jawa. apa? Ngan jutu. Apa? Tangan maju satu. Lancang depan nih, Kak. Depan, Pak. Jawa, Jawa. Ora enek to, baris berbaris Jawa. Rale. Apa? Terus apa kayak aku? Aku suwi lho ora anuan. Yo, sembarang wis bareng. Cinting. Apa? Driji duting. Oh, yo eling. Ngan koit. Apa? Tangan ditekuk sedikit. Si burung. Driji mlebu irung. Manut. Dekit. Apa Pak? Diudek sedikit. Orang ngono baris berbaris kok iso ngumpul. Terus Jidot. Driji diudek.
Jimot. Apa? Jimot. Aku 5 tahun loh, berarti peserta tahun loh sih. Jorok iki. Orang gila. Jidol. Masa cicel maneh. Oke, kowe umpama barisan nganggo basa Jawa kowe barisan ngececeng. Yo, cecek barisannya cecek. Iki lho ngene lho lurus ngene iki lho. Ngececeng ya. Nah, barisan ngececeng, barisan mekek. Ayo lho. Maju mengarep, kata. Kok rumah saku yo. Iki Ora apa enak. Ngeten Pak Cil. Cik, iya. Iki berhubung kita pada malam hari ini Ah. sowan masyarakat Melinjen Melinjen. pada hari ini memperingati HUT RI yang ke 80. Betul. Hmm. Iti. Iki lho iki jenenge Iki lho, iki lho iki. Iki Itu inti. Iki ngeten Mas. Iya, Iki iya, kok Pak. diulangi kali Bapak Kades, Hah? kalian Bapak Rikun. Panitia, Oh iya. Mas Ruken, Iya. kalian Ibu Nia. Nia. Iya, iya. Kapureh minggah wonten ing panggung. Oh, oke. Oh, sama Bu Boyo bareng. Bu Joko Boyo. Bu Joko Gerdu. Boyo. Jarimu bengi iki sing nanggap bubayen. Iya, anu. Dhisik pas nanggap anu sik bayan. Saiki yo mundak dadi Surabaya. Aduh. Monggo Bapak Panitia. Monggo. Mas Ruken. Dua Tuhan Bapak biarane Lurah. pasir. Kali Bu Nia monggo. Iso sing bisa turu. Ngomong sing kewetu. Niki kalau sudah naik. Nyapa Pak Lurah harus Nyapa? Arep tak jiburo. Ngawur. Niki sampun minggah itu ada, mohon maaf Pak Lurah, Pak Sugiri, kalau kita sudah naik panggung itu ada 3 persyaratan dari Guyon Maton. Apa saja itu, Syarat nomor pertama menika nyanyi. Gimana Pak? Nyanyi nanti nanti suaranya itu agak serak-serak gimana nanti sakit. Berarti kalau nggak syarat pertama, syarat kedua menika joget Bapak. joget nanti capek Pak. Iya. Kalau syarat kedua, ketiga, ke satu, kedua enggak mau, syarat ketiga apa? Adik? Nyawer. Siap. Itu. Ini Tiga langsung syarat. saya Pak. Atau mungkin ada pilihan nomor 4, Pak. Apa? Nyawer, Pak. Pokoknya Atau mungkin nomor 5. lagu ini nopo? Sebelum kita nyanyi, kita foto dulu buat Oke. dokumentasi. Dokumentasi. Agak sini Bapak, agak sini Bapak. Agak Oke. ke tengah, Pak. Agak ke tengah. Oke. Hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Agak Rakyat. rakyat. Ya, ya. Agak mepet, Pak Giri. Agak mepet, ya, Pak. langsung Mepetin. Yuk, 3, 2, 1. Oke. Gaya bebas Bapak, gaya bebas. Ibu, ya 3, 2, 1. Asik. Oke. Nyanyi, joget apa sawer? Nyanyi, bener apa Pak? Nyanyi tak apa? Nyanyi. Bener apa? Lagunya apa? Lagune nopo? Bojo Goboyo. Bujang apa ya apa? Lagunya apa Bu? Duet. Rindunya hati. Nyun sewu tak percaya. Saya tak informasi. Semua limas tolong keluar di jalan. Oh ngaten. Semua limas tolong keluar di jalan bantu penitipan ya. Oh, oke, Semua oke, oke. limas keluar semua. Semua linmas keluar dari negeri ini. Ya. Kowe nyapa? Karo nyapa? Apa nanti kowe? Aku termasuk limas ya. Iku linmas sing kene, dudu linmas awakmu ning desa. Lagune wau napa Pak? Rindunya hatiku. Rindunya hatiku sing ndi, Pak? Oh, lah, duet iki lho, Mas. Sing ndi? Sampeyan enggak pengen jajal lagu itu anu dunia. Dalam. Lagu yang Sing apa? penonton. Mboten. Engko aku lak diombeni karo Mas iku. Wis bisa tak baca, nggih. Rindunya hatiku, Cok. Nah, Wis bisa. tak totone Bu, tak totone. Nggih. Napa dirasakan mawon? Boten. Pun niku mawon. Ampun. Nggih. Lare niku napa lho mboten saged. Engko lho wingi lagu Nggih. Pakuan kuwi saged. Sakit ya, alhamdulillah. Berarti gak sia-sia loh Mboten ya. sia-sia, Ini metu. bayari larang gak apa-apa ya Cak ya. Aman. Nggih. Wah, Ini sampai jam itu Cak. Lewat. Sampai jam itu jam 1 toh nggih. Loh, kula manut ibu-ibu yang di depan. Jam 1 toh nggih. Niki mari dibiarkan jam pinten? Loh, kandhani loh. Jam 1. Sampe Nggih. kuat ning ngono. Cangkemmu enggak kuat. Jaluk bar jam piro Pak Cil? Jam 1. Jam 1. Omong Yuk, so, bareng-bareng masih bersama Ibu, luar biasa hadirnya pada malam hari ini. Asik! Nah, duet. Boten. Mbak Kasturi Kades Kardinoyo monggo naik Monggo, panggung Mbak mriki, Kasturi. mriki. Putih. Mbak Lurah putih niku. Semonggo. Sekarang Dinoyo. Kene, Pak. Sini, Pak. Monggo. Sini.
Dari teman-temannya Pak Sugiri monggo aturan. Ada penyanyi yang belakang, sinden-sindennya naik yuk. Cantiknya guyon motor sini naik semua. Ayo Pak Sugiri. Asik. Masuk Aceh. Wena. Guyon lato. Wena ri. Pak Sugiri. Aduh bae. Sabar bae. Sa. Mane awak dhewe kaya ndelok Indosiar zaman cilik ya. Wah, sewanternya saya luar biasa. Oh, boleh penyanyi. Bubaya emang Bubaya cuma penyanyi. aman, juara aman. di sedaya. Siap, terima kasih. Kembali kasih Cak. Siap matur nuwun. Matur suwun. Nggih sun Pak. Sun barang nggih. Iki anu lek kene kan wis Matur iki nuwun. urung nanggap. Urung apa? Urung nanggap. Ya, maju bareng-bareng masih ada dan masih bersama Guyon Maton. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih untuk masyarakat yang sangat luar biasa bersama Guyon Maton. Siap. Bareng-bareng ada masih bersama Guyon Maton. Terima kasih. Bila ada semua dalam pada kita bersama pada sama baca lagi dan menangis. Akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau mengambil kecewa. Niki dumateng sagung para pamirsa sedaya anak mumengatan lan sematan kini kula sakadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton campur JS kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kula sakadang nyuwun agunging sesamudra pangasami dumateng pamirsa sedaya. Ing mriki kalenggahan kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih ing sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.